Gunung Sumbri. Wah, ah. Wah. Dening para kawula anggene bakal antuk panen. Mula Kang mangkono ri palungguhan iki gandeng wis kinodrat dening Gusti, aja nganti mangu-mangu, aja mangkro tinggal. Iya. Ning rumangsaku bareng aku noleh ngiwa noleh nengen. Nyawang sak kiwa tengene Gunung Cumbri iki ya kene kahanane kok garing. Lemai tandus ora ana tetanduran sing ijo royo-royo Kang. Mula Kang mangkono aku ngelih, aku bingung mangan apa merga pancen bumine kene cengkar. Aku wis kongkonan kelawan celeng Demalung supaya ngubengi jagat mligine tumuju marang bumi Ngamarta sing wis kondhang kaloka bumine subur apa ingkang tinandur dadi tangkar tumangkar. Yen pancen negara Ngamarta ki kahanane subur lan tetandurane ijo royo-royo, mengko ngenteni kabar saka celeng Demalung aku kelawan kowe kabeh para ama-ama tumuju marang negara Ngamarta ngasak wujute tetandurane para among taning negara Ngendraprasta. Nanging wis sawetara suwe aku kelawan kowe ngenteni celeng Demalung ora ana kabul kawusanane. Yen nganti pirang-pirang dina ora ana kabar saka celeng Demalung, apa kelakon aku karo kowe lan bangsane ama kabeh iki mati kaliren merga ning Gunung Cumbri kene kahanane sarwa gresang. Alukon lakuning lakas lukita linuding kidung katung kadereng hamamar memangun manah rahayu haywana tanaga olong gumulung manat dukara
Wadyabala saka negara Ujung Gribik. Kawula nuwun wonten timbalaning ngadhawuh Gusti, wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Nilotatsaka. Apa to darunane? Kowe kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Merga ana bab wigati ing bakal ndak babar magepokan kelawan rudaing rasaku jibeking manahku. Ing atase panjenenganing sun ki putra Narendra ing Ujung Gribik. Kanjeng Rama Prabu Gembung tanpa sirah. Sing nyatane Ripalungguhan iki wis pirang-pirang dina kuwawa amboyongi Dewi Sri satemah mapan ana ing Taman Sari Ujung Gribik. Sing sedyaku bakal ndak palakrama, bakal ndak pek bujuk. Nanging Dewi Sri nganti Ripalungguhan iki mung tansah nampik lan mlengos, mung kepengin bali anggene marang negara Ngamarta. Tegese lamun Ripalungguhan iki negara Ngamarta mligine para Pandhawa ora enggal dipateni, Ngamarta ora enggal dilebur. Mesti Dewi Sri sing duwe pangarep-arep anggene kepengin bali marang negara Indraprastha. Inggih lajeng keparingipun kados pundi Raden? Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Aja kok kendhone anggenmu dandan kepara malah kencengana. Siaga ing diri sawiga ing gati budhal marang negara Ngamarta. Nganti Wadyabala pilihan ingkang digdaya lan gamben-gamben gempuren negara Ngamarta patenana menungsa ing jenenge Pandhawa. Mboten langkung sendika ngestaken dawuh lajeng keparingipun bidhal benjang menapa. Nadyang sambung obor colok lintang rambatan pundak. Paribasan Wadyabala nganggo gelar mliwis nungsa ngranu. Budhal dina iki.
Ah. Oh. Wah. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Wah. Weh. Ah. Ah. Hey, ah, ah. Wah. Hey, ah, ah. Ah. Oh, ah. Oh. Ah. Hey. Krapala kang tuminga campuk samya medali wong lertatet wileteng kata dah wangkong mangoncang niti bencang sangaji micil latinya ngedali wuwus trusna surawilaga kaya buta sing ngawragil pasti jangga dendanya mangambak boyo
Watatita. Lagi wae aku ngidek bumi Ngamarta. Ketemu wong bungkek kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih. Mara gage sajarwa wis sapa saka ngendi? Diwanuhake satriya Lesanpura ing wewengkon negara Ndwarawati klebu kadange para pepunden Pandhawa jeneng Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata dampyak barisan saka ngendilan sapa jenengmu? Muri saka negara ing ujung Gribek. Kesete sesembahanku Prabu Gembung tanpa sirah kumandang garba kang dadi aranku. Ripalungguhan iki kowe nyimpang ngiwa utawa nengen? Endi menungsa sing jenenge Pandhawa kon maju mrene bakal srimpung sikile bondo tangane tugel gulune. Blangap-blangap paton ngucap. Duwe dosa apa, duwe perkara apa karo pepundenku para Pandhawa? Apa abam? Yen pancen wis kenceng lan gembleng tekadmu bakal ngrusak tatanan. Ripalungguhan iki Setyaki gawe kiri sayembara. Karemu kena kowe nyenggol karo sesembahanku para Pandhawa. Paton pinter jebol dadane Setyaki. Piye? Jaluk ora dawa umurmu.
hingga sikilmu. Gedoke, wak, hot, wak. Ho, hot, ah. Ho, ah, wak. Ho, ah, ho, ah, wak, ah, wak, wak, ho. Waduh, mati aku. Wah, weh. Waduh ya. Wah. Betul. Sapa iki? Antarja wis sapa? Candrapati. Endi para Pandhawa kokop getihe? Maju. Hat. Wah. Ho. Het. Hui. Lo ah. Lo. Het. Ho. Ah.
Waduh mati aku. Wah. Waduh yo. Ayo tangi. Lo, oh, lah males, yo kan. Waduh yo, mati aku. Lah males emeh. Aduh yo. Aduh mati aku. Wait. Ah. Oh. Sorry Kang, sorry. Kumai kuncing ane kelap-kelap katon. Merababak seruka branang ngeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabdo wah ladala wadya bala saka ujung gribik mung rembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mblenjani parat do nyingkira do mundura gulung ana genderamu bongkok ana gaman iki patih bintang samudra sing bakal magut suraning griya janji wong Amarta ora minggat kecandak abor mustakamu pangaribawan wah wah loh bendeles ha ha oh
Dayang. Oh. Wah. What? Oh. Ayo, weh, hey, wow, out, wah, ya, Rikata sang Gatotkaca kinon maapakaraka suta tekapira sang Sri Kresna Osik bledug mangampak-ampak geger mawurah ana ning tapawates negara Ngamarta. Iki mau wadyabala saka ngendi Kakang Gatut? Wadyabala saka negara Panjang Gribik ya ujung Gribik. Lho, perkarane apa? Bab perkarane apa aku ora ngerti. Ya mung manguwuh sesumbar ngancam ngincim marang kawilujengane para punden Pandhawa. Dene cetane perkara kuwi kepiye babar pisan aku ora ndungkap melagal. Mbok menawa ki pancen tandha-tandha colok padhang saka Gusti ingkang nyipta jagat kanggo madangi negara Ngamarta ingkang lagi ketaman pepeteng. Ingkang ndok karepake kepiye Yayi Wisanggeni? Kakang Mas Abimanyu. Ora kok jeneng aku merintah. Nanging ripalungguhan iki andum gawe. Ndak suwun Kakang Mas Abimanyu kelawan Kakang Gatotkaca tindak marang ujung Gribik. Sapa ngerti ana bab sinandi ingkang magepokan kelawan tintrime negara Ngamarta. Wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to manut pangandikane Kiai Semar. Ripalungguhan iki dewaning kesuburan ya kuwi Sang Bathari Sri jengkar saka ing praja Ngamarta. Mbok menawa iki kanggo pancadan sarta kanggo srana anggene para Pandhawa bisa dilenggahi kelawan Bathari Sri mapan ana ing negara Ngamarta. Ya yen pancen kaya mangkono aku ora liwat mung manut kelawan igo pratikele Yayi Wisanggeni. Aku ya bakal budal dina iki marang ujung Gribik ya sewang-sewangan sing percaya wae sapa ing darbe sedya hayu bakal manggih rahayu Kang.
kami kukuloro pinata watakono watakono sati-sati iki tikus Jinata saka ing Gunung Sumbri. Wah,
ning angin gugur akraning araga wong kura-kur nitoreh kakiri-kiri horek bumi prakempita padula mangamba-amba udan dreswar lan lesus sindung riwut magenturan waladala Raja Manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat. Para kadang-kadangku Yayi sapi gumarang ana dawuh mapa Kakang Tikus Jinada lan uga kadangku Maesa Kalamurti ana dawuh mapa Kakang Tikus Jinada lan kowe Gajah Mrapah piye Kakang kinodrat dening jagat lamun to aku kelawan kowe kabeh dadi kewan sing gaweane ganggu gawe marang para kawula ing padha nandur ana ing pesabinan lan uga pategalan aku kelawan kowe dapuk dadi omong ngrusaki tanduran lan uga mangani tetanduran sing wis disiapake dening para kawula anggene bakal antuk panen. Mula Kang mangkon ri palungguhan iki gandeng wis kinodrat dening Gusti, aja nganti mangu-mangu aja mangkro tinggal. Iya. Ning rumangsaku bareng aku noleh ngiwa noleh nengen. Nyawang sak kiwa tengene Gunung Cumbri iki ya kene kahanane kok garing. Lemai tandus ora ana tetanduran sing ijo royo-royo Kang. Mula Kang mangkono aku ngelih, aku bingung mangan apa merga pancen bumine kene cengkar. Aku wis kongkonan kelawan celeng Demalung supaya ngubengi jagat mligine tumuju marang bumi Ngamarta sing wis kondhang kaloka bumine subur apa ingkang tinandur dadi tangkar tumangkar yen pancen negara Ngamarta ki kahanane subur lan tetandurane ijo royo-royo mengko ngenteni kabar saka celeng Demalung aku kelawan kowe kabeh para ama-ama tumuju marang negara Ngamarta ngasak wujute tetandurane para among taning negara Indraprasta. Nanging wis sawetara suwe aku kelawan kowe ngenteni celeng Demalung ora ana kabul kawusanane. Yen nganti pirang-pirang dina ora ana kabar saka celeng Demalung, apa kelakon aku karo kowe lan bangsane ama kabeh iki mati kaliren merga ning Gunung Cumbri kene kahanane sarwa gersang. Ngentenono wahyane mangsa kala titi wanci kang prayoga merga kap lah kae celeng Demalung teka rene kae sorote pandang tumulung samadangi jroning pasareyan menani wadana remu-remu kalingan rangan
kiri-kiri genyoler prabata abang kawlagar mangwuhing mungsuh haminta lawan hanggrolir sing nabdo kadyayan ka nubro waladala kaya ngenteni sileming prau gabus jungule watu item saka dasaring segara Celeng Demalung kepiye kabul kawusanane nalika semono kowe ndak perintah njajah desa Milangkori golek pangan sing subur tumrape para ama-ama iki. Aduh Gusti. Nyuwun pangapunten kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Yektosipun awit saking panjurungipun para kadang-kadang kula kelampan manggihaken bumi ingkang loh jinawi. Tetanduran ingkang ijo royo-royo mapan wonten ing negari Ngamarta. Kewujudan kula menika satemah andamel para kawula menika sami giris, sami ajrih lan sami gila, satemah nilaraken saking pasabinan namung kemawon. Wonten satriya ingkang naminipun Bambang Wisanggeni ingkang nyatanipun nibakaken mantra gaib satemah badan kula menika kadi kawlagar dening geni murup samangke Purbawasesa wonten ngarsa paduka Gusti Tikus Jinada menawi kula piyambak ngrabosa wonten Ngamarta kejibuan nanging menawi dipun sengkuyung dening para kadang-kadang ama sedaya menika tartamtu saged ngunduraken Wisanggeni lan ugi kadang-kadangipun satemah kula kalian panjenengan badhe wareg selawase merga tandurane wong Ngamarta menika ambyek ijo royo-royo. Kalah. Pripalungguhan iki aja wedi kangelan. Tinimbang mati kaliren merga mung meneng wae merga dadi jiwa jirih getih wedi mati luwih becik Ripalungguhan iki budhal wae marang negara Ngamarta. Kabeh saanane ama tumuju marang negara Ngamarta. Dirusak tandurane para kawula parandene lamun ana sing belani. Aja wedi kangel dibabati barisane. Ora liwat ngestokake dawuh Kakang Tikus Jinada aku mung manut aku selak luwe Kak. Krek lampit burung kakimpul budal dina iki.
Thank you.